Sik, coba kabeh waranggana ndongake Pak Margana kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbak Lia Sundari, ya Mbak. Ya. Tuku sego. Tuku sego. Lawuhe teri. Lawe teri. Pak Margana mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Selanjutnya iki sing udel arep diurupne ya iki ayo. Mbak Trihastuti. Ayo. Kok ora sida murup Mbak utelmu, Pak? Akine keri ya. Ayo. Mau tak gendong jeblok. Lah iya. Ya, Tik. Ayo. Celana ireng. Celana ireng. Lah kok suwek tengahe. Ya, lah ketok no. Lah. Ya ora apa-apa, aku seneng lho kan sing suwek tengah ngono. Oh. Wih. Biasanya ngentut kebablasan suwek akhirnya. Sangat gedine yo. Ayo, koek. Ayo. Mugi. Alah. Mugi rahayu. Ijo. Mugi Pakno. Mugi tansah sehat awake, ayam tentrem sakeluargane, sehat sak terus-teruse. Hae. Ora nyambung, Pak. Sorry, Ora Kak. nyambung lho, Pak. Ora nyambung. Obate keri deh. Oh, teko celana ireng teko Pak No. Ayo, ngono kuwi. Kok sik kan, sing penting kan Pakno wis disebut Pakno ngono to. Dadi kan masuk ora Lah kok masalah. hubungane karo celana ireng? Lah ya ora apa-apa. Paling Pakno niku katok ireng lho, kula ngerti lho. paling sampeyan ngerti wisan Pak No, celanane suwek tengahe ngono to. Heeh. Pinter wae. Ayo. Heh, Tik, aja ngisin-ngisini. Lek jenenge parikan sing padha karo jalur ngono. Purwakanti. Lek eng ya eng, lek i ya i. Lah kan celana ireng. Nah, reng ya. Ayo. Ireng. Ah. Terus suwek tengahe. Heeh, mugine sitake mugine. Ayo. Terus Mugi Pakno sing ganteng. Oh iya. Ganteng. mugine tak pengingake ganti gantenge. Ayo. Dihitung Pak Yoyo. Kok Satu cel- kata ganteng 50.000 lho. Ganteng. Nah iya. Malah parahyangan. Ayo. Gandeng. Ayo. Terima kasih sampun nggih Pak Yoyo. Nggih. Lanjutane piye? Ono ganteng mah lho. Lagi to Pak Yoyo. Ya Ora kok lagi, moro rampung kok lagi. Pak meleh to Pakno meleh to. Halo Pakno meleh Pakno. Oh ngaleh Pak Yoyo. Gila karo kowe. Iya. Mugi Pakno ganteng Ah. tansah kathah rezekine. Sehat sak teruse, ayam tentrem sak keluargane, akeh duwite. Hae. Bapak Ibu ngapunten niki rada ngeten pancen. Niku dalang rene sing gelem ngejak sing ngejak nggih kula tok niku. Kabeh diloni mboten. Rasane ya teng mriki tok. Kajenge nggih, penting urip. Ayo nggih. Nggih. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae anniversary. Apa ono jenenge? Ayo. Ulang tahun, Pak. Apa cara Ulang Inggrise? tahun. Cara Inggrise lho. Happy birthday. Kalau sing anniversary ngono lho. Apa? Anniversary. Oh, anniversary. Wah ya nggih. Bukmu wis 48. Ning ambak 48 tambah nom malah. Nggih, kados tasih umur 18 Wah, tahun. polahe kaya gangsingan. Ayo. Loh, harus Pak Dalang. Nggih, Nyuwun no. sewu. Lah wau wonten hadisnya to. Ah, Wong iya. wedok iku saya tua ngendikane panjenengan wau. Nggih. Wajibe pancen kudu tawa mempercantik diri karo garwane wong lanang. Nggih. Biar rumah tangga itu selalu harmonis sampai nanti ada perkawinan ke 50 tahun perkawinan emas kaya Mbah Sukron Suwondo karo Ibu Suci Katiningsih Amin. marotuaku ya toh. Mula didongake Pak Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Nggih. Ning apa nek emas rupane ireng ae. Ayo. Ya Bu Kesi. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke lho parikanku iki mau. Aja kaya ngono ku mau isin-ngisini tidak Pak Cahyo Bu Kesi kok parikane kaya ngono. Mang piye sik arepe kok mang. Dimirengke. Nggih. Ayo ting-tingan.
Ana tronton Ana tronton nggo momot cengkeh cengkeh para penonton mugi-mugi rezekine akeh Allahumma Amin. gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak Piyai Nganjuk Piyai Nyeni Piyai Budaya ling ngamini ngangge budaya Allahumma amin monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine ya Allahumma amin 1 2 3 Allahumma amin. wah Kademen, Nganjuk Mbak, kademen, Mbak. ademen ya ning apik kok ketok gayeng gumarenggeng ayo ngono kuwi selanjutnya ya Wanda Amara ayo lek dandan aja mekokok lho ndak nang kono meku kok mau ngene lek gawe celana dawa ora apa-apa kowe ora ngene ayo aku lagi ya astagfirullahaladzim ayo mula Pak Basuki wirawiri ae Pak Basuki ayo menyang Jaten wah ben kuwi ayo tuku mangan Mas Mbak temanten mugi enggal pikantuk momongan Bapak Bu Allah jos nggih Mbak Munasiroh ingkang nembe kemawon mandhap mesin ayo bayi ayo hujan rintik-rintik Bocah rintik-rintik. terus ngeloni bojone Apa kena dinggo pisan? Ayo. Putri Hastutik Ayo. Tuti Renawati. Bu Siti to Pak Bu Siti nggih Bu Bu Siti Sing ibu ya garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti. Bu Dwi Astuti. Nah, muga-muga kathah rejekine. Allahumma amin. Ayo. Ya Bir. Ayo ya ayo. Benakne anten. Antene sapa? Anten iki lho Pak, anten TV iki lho. Oh iya. Apa to Pak? Alah wong Benakne anten. lho bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho ayo. Kula dibenakne Brigita Cilaka. Ayo. Lah niki jawabane Pak. Piye? Terus diopahi timun. Timune bungkek jare ayo. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing kucluk loro bae. Ayo. Ayo nong, golek dhuwit oh ngap-ngap bae ora. Ayo. Ayo, mumu ditunggoni karo Mas Nanang lho. Iya. Bestimu. Iya. Sampean karo Mas Nanang, lek Mbak Brigita karo Arif Glumer. Ayo. Yo. Ayo. Senyum pek soden. Jadi ndak ini Jadi. Ayo. pakai pelumas. Apa kuwi? Pelumas Pak. Ini terusannya nih loh. Warnanya ireng. Tiga apa, Oli. Wingga? Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Ya mbok. Gak Oli lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu sing tak maksud ya oli tap-tapan iku Pak. Oh, senengamu sing tak tapan ya. Isto Pak iki parian loh jadi. Saya ayo Yudae ngetap ae ayo. Ayo Yudae bayangne Winong ae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne Bunga Tirah. Bayangne le nembang. Oh, nembang kok ya ora. Ayo balenono neh piye. Pakai pelumas. Heeh. Warnane ireng. Terus Muga Mbak Siti dan Mas Elias salami nyotan sah langgeng.
Allahumma Amin. Apik to Pak akhire. ora biasa. Ayo, yo Ken, awakmu Ken urung dhewe. Kula to, Pak. Iya no. Kula nggih to. Oh iya. Kadang kula mboten mikir. Wes pokoke sak uni-unimu aku percaya apik. Ayo. Nggih. Sikil nano nano. Apa kuwi? Sikil nano nano. Keduren. Nano. Sikil nano nano. Si ting-tingane Pak. Sikil nano nano. Penonton ora penak rupane ireng. Lah ya, sikil putih mlunyus ngene kok iya ireng. Ika keselen Pak ceritane, kekeselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih. Ayo. Bapak seminggu yo ora lunga. Ayo. Berarti prai ning omah. Rai. Cuk. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mau no. Kirang ya, Pak? Lah kek mau pira? Kok hitung ora? 50-an 400. Terus 5.000-ne 3 berarti 6. 5.000-ne paling nggih sekitar 1 juta mboten jangkep. Dijangkepi nggih, Pak nggih? Ora ngono kuwi. Kuwi tandha tresna wis diparingi tiratakne Iya, Pak, ngono. disyukuri, Pak. Nah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, diwehi yo ditampani, lek mboten yo dinteni, Pak. Diparingi alhamdulillah ora yo masalah ngono to.